Nah, menurut saya Sayyidina Jenar adalah orang Jawa. Menurut saya itu adalah orang Jawa asli karena saya mendapatkan perspektif itu dari guru dulu. Boh, kebenarannya seperti apa yang jelas kita ilhami kepada diri kita masing-masing. Nah, menurutku wong sing asli tanah Jawa secara murni itu Kanjeng Sunan Kalijaga, itu Sunan Benang karo Sayyidina Jenar. Yang lain itu memang sudah terkontaminasi bibit-bibit kepercayaan dan keyakinan dari luar negeri. Agar kamu dilihat di dalam masyarakat kan ngono wae. Makanya diklir dari Tata Krama Subhasita, madhep mantep, andhap asor, ngempan papan. Rumusnya kuwi wae nek urip dadi uwong. Ya sukma ki manjing ning alam uwong. Sukma ki sandangane uwong utawa raga. Uwong urip kuwi nalika diarani ben kuwi jenenge uwong kuwi butuh sandang, pangan, papan. Tapi berdasarkan perspektif saya yang saya ketahui dari tutur tinular, itu Syekh Siti Jenar ki jane asli wong tanah Jawa seperti Kanjeng Sunan Kalijaga. Oke. Nun sewu ya. Berarti bismillahirrahmanirrahim iki bedane Syekh Siti Jenar putri manunggal kok ngomong Syekh Siti Jenar. Oke. Bismillah. Jadi gini, setahu pendapat saya sing sak ngerteni ya ora apa-apa, tetap dihargai ketika ada beberapa praktisi atau orang-orang yang penyuluh atau pejalan menganggap bahwa Syekh Siti Jenar itu adalah bukan sosok tapi ajaran. Ora apa-apa, tetap diterima. Tetap itu bisa diterima. Tapi berdasarkan perspektif saya yang saya ketahui dari tutur tinular, itu Syekh Siti Jenar ki jane asli wong tanah Jawa seperti Kanjeng Sunan Kalijaga. Tapi memang ada beberapa di manuskrip itu Syekh Siti Jenar ki wong saka luar. Betul. Gitu. Ya karena dia termasuk golongannya koyok pelakon pelajaran al-halak. Ya dianggap ngono kan, ya gak apa-apa karena mungkin di waktu itu Syekh Siti Jenar ki itu adalah seorang yogin atau seorang wong yang goleki sejati ning urip iki sing tenanan, Mas. Syekh Siti Jenar itu sing tenanan. Jadi dia tidak hidup di dalam alam pikiran. Hidupnya yang alam rasa sing murni. Makanya sok ngono. Wi koyok sapa nek dalam pewayangan, wi koyok Baladewa karo Wisanggeni. Omongane iki bloko suta, ora nganggo pagawutan. Wenteh. Itu sebenarnya ya secara karmane, secara tujuan penciptaane ya dikanggone. Mergo pada zaman itu Majapahit itu setelah lengser itu rumit secara politik di Iran Demak itu, Mas. Dan sebenarnya Syekh Siti Jenar itu mirip seperti Pak Ahok ngono ae lho sebenarnya. Jadi dia itu memiliki kapasitas, kesadaran yang luar biasa, neng nuwun sewu terlalu frontal di waktu itu. Neng ilmune jeru. Karena yang bisa dampingi Syekh Siti Jenar, yang bisa ngimbangi ilmune itu cuma Kanjeng Sunan Kalijaga. Makanya sing diarani Syekh Siti Jenar ki ya kena diarani wong sing ora nganggo tata krama. Mergo dheke urusane mung karo Gusti. Lah wingi ngene, kudu alon-alon nek jelaske. Iya ya, monggo Mas. Mergo sok ngono, Mas. Wong ki nek kadang wis temu karo Gusti, kuwi lali karo raga. Ngerti ya? Dadi urusane kuwi mang wis lari karo raga, gek masalahe uripe ning alam bebrayan. Makane donya kuwi ngarca padha itu punya aturannya sendiri. Bumi ini punya aturannya sendiri. Aturan di bumi itu adalah tata krama. Maka Islam pun juga ada syariat karepe gitu. Mergo nek langsung ngomong bab Gusti, wong donya ora geduk, Mas. Mergo wingi ilmu langit gek langit sapitu kan gitu nek menurut konsep Islam. Lah walaupun Jawata atau dewa itu ketika dia turun ke bumi, ya tetep kudu nganggo aturane bumi. Kecuali uripe ning alas. Lah nek uripe ning alas kan ora sing ngarani ya mbok kowe arep ngaku Gusti Allah arep ngaku tetek bengi ora ana sing ngarani. Lah masalahnya kowe urip ning rentan masyarakat Lah nek ning rentan masyarakat ya gunakno peraturan bumi. Lah peraturan bumi itu adalah tata krama. Sebagaimana Kanjeng Sunan Kalijaga itu ngomong, urip dadi uwong, ya sukma ki manjing ning alam uwong.
Sukma ki sandangane wong utawa raga, wong urip kuwi nalika diarani ben kuwi jenenge wong kuwi butuh sandang, pangan, papan. Makanya sandang itu didhisikne. Karena sandang itu martabat untuk melindungi beberapa titik-titik di dalam diri kita itu yang sakral. Sehingga mbok anggap kemaluan kuwi sebenarnya titik sakral. Berarti bab sakral ki didelikne, makanya disandangi. Aja diudar-udar ngomong bab ilmu jero diudar-udar gitu kan. Itu misalnya. Karena itu sakral. Engko nek diudar ndak salah paham. Ya nuwun sewu. Nah sebenarnya nuwun sewu ngomongku ngene. Kemaluan vagina itu sebenarnya kenikmatan. Nek mbok udar-udar dadi masalah. Itu sakral. Gitu ya. Maka ada konsep linggayoni. Jadi aja salah kaprah. Lah termasuk nuwun sewu Syekh Siti Jenar. Beliau itu akhirnya ngudar bab sakral di ranah urip bebrayan. Lah ibaratnya kan padha ning mall terus mlaku udo to. Lah akhirnya wong salah paham jane kenikmatan dadi bingung karo diapakne kan gitu. Didelok ya ora karo dosa jane kan akhirnya jatuhlah nanti. Martabat kebenaran atau kesakralan itu akan luntur karena diudar-udar. Karena bumi itu tidak siap untuk menghadapi aturan langit atau kawruhe Gusti itu gak siap. Gusti iki gede, bumi itu cakupane saiki. Mok sak debu. Nek wong mbok jak ngerti kuwi kabeh susah. Manjing Sunan Kalijaga tuh harus bisa ngempan papan. Nek urusan bab Gusti iki bab sukma. Uripe sukma iki gathoke nalika rina wengi, nek rina awan kuwi kowe kudu bebrayan dadi wong, nek wengi wis dadi wong nyembung Gusti, gak apa-apa, digdelikke. Semakin kita bisa menyembunyikan tentang kegustian itu, ketuhanan itu sendiri, semakin kita tuh arif di dalam kehidupan. Lah nek sing dijenar yo ora kena tak salah nih. Mungguhno salah perlu perspektif masyarakat. Mergo ki mang lho. Ya iki ning warung udo kan itu ndak boleh. Karena hal sakral itu harus dilindungi ngono mang. Lah saiki wong munafik gitu. Ngomong-ngomong wedok disengker ta makane aja ngrusak pager ayu karo prosijo. Karena itu bab sakral sebenarnya, ngono Mas. Makanya disandangi. Kowe jenengan barangnya nganggo sandangan. Islam pun juga nganggo sandangan. Makrifat itu harus dikelir atau disandangi dengan syariat. Kalau tidak dikelir ora gitu, karena setiap pribadi itu memiliki perspektif masing-masing, kesadarannya dhewe-dhewe. Ya ora kena diklirokne. Neng alon-alon dicicil diajak bahwa suatu ketika sandangan itu tidak dipakai. Nek wis mati, wong dadi lemah kok. Jenengan balik ning Gusti kok. Tapi nek urusane urip ning alam donya, urusane nyuwita ning alam donya nganggo sandangan. Karena tuh urusannya Anda bisa dikenali di dalam masyarakat. Makanya nek omong saiki ki yo ngaku Gusti Allah ki oleh cara aku ngomong. Ning aja ning masyarakat. Ana ning alas topo dhewe. Gak apa-apa mergo ora enek sing demo. Lah nek ning urip masyarakat yo tetep enek konsekuensi logis no. Makanya ketika ada orang yang ya misal aku medarkan seperti ini pun suatu ketika tetap enek hater, ndak masalah. Ya menurut saya hater itu karena dia berusaha untuk mencintai dan mengenal saya ngono ae nek aku nganggepku. Karena membenci saya mungkin karena dia tidak paham. Ndak apa-apa. Atau aku yang belum memahami dia ngono ae. Makanya semua itu butuh sandangan, harus runtut. Mergo urip awake dhewe sukma dhewe iki lho nganggo apa raga, itu ben dikenali identitasé. Dan aku gak ketok sukmane sampean apa iso wawancara aku ora iso, ora ketok. Makanya aku ada raga, sama seperti pakaian. Agar kamu dilihat di dalam masyarakat, kan ngono wae. Makanya diklir dari tata krama, subhasita, madhep mantep, andhap asor, ngempan papan. Rumusnya kuwi wae dalam menjadi tajwid Jawa itu. Insyaallah urip itu bermanfaat manut sak mestine. Nek kaya ngono iki mang sik urung iso dilakoni, ya gak sah kecil hati. Karena hidup itu tujuannya berjalan, menggesek. Ngerti ya? Sampai ini nek gesek maju mundur. Jadi terjadinya tumbuhan itu akan menghasilkan sesuatu. Duh, iki nyata Mas. Kena mbok petani. Iya Mas, betul Mas. Neng wong sering nutup-nutupi aku ngomong wenteh iki. Sing bab iki yo guyon ning mawa waton. Iya, betul. Fakta Mas. Jagat raya itu kedadaane mergo enek tumbuhan gesekan. Makanya nek Gusti alu karo alumpang. Alumpang ki wedok, alu ki lanang. Makanya tumbuhan kae ben halus. Padha wae kowe saiki maju mundur. Donya iki isine gerak untuk menciptakan sesuatu. Duh, itu nyata. Iki ilmu nyata. Neng gitu Mas. Neng gitu. Ritual seks itu yo ning kamar aja ning gerdu. Karena itu hal sakral. Tidak bisa diungkap-ungkap nih. Ngono ya. Nek menurut saya Jenar adalah orang Jawa. Menurut saya itu adalah orang Jawa asli karena saya mendapatkan perspektif itu dari guru dulu. Mbuh kebenarannya seperti apa yang jelas kita ilhami kepada diri kita masing-masing. Nek menurutku wong sing asli tanah Jawa secara murni itu Kanjeng Sunan Kalijaga, itu Sunan Benang karo Syekh Siti Jenar. Yang lain itu memang sudah terkontaminasi bibit-bibit kepercayaan dan keyakinan dari luar negeri. Kira-kira begitu. Tapi nek urusannya wong dunia medis harap neliti jari DNA itu ya sumonggo lah. Itu kan versi saya. Nek enak wong sing nganggep itu hanya ajaran ya sumonggo karena mungkin di waktu itu
Wong ki pas waktu kuwi ki yo enek sing benci, Mas. Misalnya kaya awake dhewe ngene iki duwe perkumpulan atau apa terus dibenci di masyarakat, ya kan tetep dendam toh. Wong aku ki duwe ajaran dhewe kok mbok singkir-singkirno ki padahal kowe ki ajaran anyar, rene ki namu, kok aku mbok singkir-singkirno. Kan tetep enek bensine to. Makanya digawe bahwa Sujudna itu adalah ajaran yang memang harus diungkapkan. Kan ngono. Ya ora apa-apa, kan itu situasi emosine orang zaman dulu. Misalnya nek calon arang, kuwi kan ya dianggap dari kebencian karena waktu itu diceritakno calon arang ki dianggap demit penganut santet. Yo santet kuwi jane ki teknologi kok, teknologi pikiran. Santet itu seperti tembak yang hanya digunakan oleh perwira pada waktu itu. Lah saiki disalahgunakne goyok-goyokan warisan kan warisan omah enek disantet kan ngono kok. Lah kira-kira ngono ae, kira-kira gitu nggih, kira-kira. Bedane ning arane tok. Dadi ngene. Nek sing dianggap sukma, itu menurut orang Jawa juga bisa disebut jiwa. Ya, dan sukma itu ada namanya sukma sariro. Wis sing kaya sampean. Dadi mripate kaya sampean, irunge kaya sampean itu sukma sariro. Nah, itulah jiwa sampean. Nah, di dalam sukma sariro itu ada namanya sukma sayekti. Nah, sukma sayekti ini guru sejati. Itulah manifestasi Tuhan yang ada di dalam diri Anda. Kira-kira ngono kuwi. Nah, si sukma sayekti ini tidak punya bentuk identitas. Makanya dia mlebu ning jerone jiwa atau sukma sariro. Akhirnya membentuk kepribadian Anda itu tadi. Nah, si jiwa ini membentuk karakternya dari mana? Dari kehidupannya sadurunge mbuh saka alam kono, bentuk kepribadian Anda yang sekarang itu. Nah, jiwa itu harus berhubung dengan si sukma sayekti. Sebagaimana sang jiwa manusia itu harus terhubung dengan Roh Hakadas itu Roh Kudus. Utawa berhubung dengan Nur Muhammad itu harus terhubung dengan Roh Ilafi. Nah, Roh Ilafi itu adalah sukma sayekti itu tadi, itu Tuhan. Lah nek nyawa kuwi mang sejatine kedadiane saka getih. Kuwi sing naleni uripe sampeyan ben jiwa ki ora pudar. Ning jerone awake sampeyan ki mang disebut nyawa atau disebut energi listrik atau disebut juga kundalini. Ndoke ning ngisor kemaluan rada mburi. Makanya kon kudu nglatih munggah medun mergo kuwi kudu diuripi listrik kuwi. Nek listrik wis saya konslet, uripe sampean saya konslet, mesti akeh penyakit. Nah, sementara fenomena listrik di dalam diri kita itu sangat berpengaruh terhadap struktur saraf dan segalanya. Tubuh ini bergantung kepada struktur pensarapan Anda, otak. Gitu, nek sampean kuwi sarape konslet, berarti ada nyawa yang konslet. Makanya apa? Mempengaruhi lajur getih, darah tinggi, darah rendah, itu gara-gara sarape konslet. Si kundalini ini tidak didistribusi dalam tubuh itu secara menyeluruh. Maka ada beberapa laku poso termasuk untuk membangkitkan kundalini. Jadi nek kundalini nyebar ning awake sampean, sejatine nyawa emang merata, nguripi kabeh seluruh struktur sampean. Tapi gara-gara gak tau dilatih, kok kan badok iki konslet. Akhirnya sarafnya terputus. Kuwi jane tools Mas teknologi zaman dulu, orang jangan ngajari poso, pernapasan ngene kae jane nganggo bangkitne cakra seks kuwi. Lah nek wong saiki ngomong cakra seks, kuwi omongno kuwi kundalini kuwi mang atau Tirtaka Mandalu itu tadi. Itu nyawa, kuwi nyawa ya, anyawa. Lah nek sing disebut sukma, ya mang dua, nek wong Jawa ngomongnya sukma sakti, sukma sarira. Nek sukma sarira ki makane kaya Bima, ketemu Dewa Ruci sing kaya dene dekne dhewe raine, padha sampean gitu. Nah, si jiwa itu harus terhubung dengan si sukma sayekti. Lah saiki jiwane sampean iki terhubungnya karo apa? Karo pikiran, karo hasrat. Nek akeh terhubung karo kuwi, pecah. Pecah. Anda tidak akan mengenali siapa diri Anda. Si roh yang ada di dalam diri Anda itu juga akhirnya lupa karena kesadarannya terkunci, dibebel karo kuwi kae. Walaupun gitu. Walaupun hasrat dan nafsu pikiran itu juga manifestasi dari Tuhan itu sendiri karena Tuhan hendak menciptakan jagat material. Itu konsekuensi dari penciptaan. Bayangannya Gusti sing reget dadi regete ngurip, dadi regete penciptaan itu menjadi energi gelap. Yang putih itu adalah energi alam padang. Makanya nek sampean ngringkes jane nek petungan pujangga menurut saya itu seni. Dino ki enek sing apik, enek sing elek, boleh enek dino ringkel dan lain sebagainya gitu. Tapi nek menurut ngilmune Kanjeng Sunan Kalijaga nek wis mlebu ning ilmu asal, tidak masuk kepada ilmu kapujangga, ngilmune Gusti Allah. Jejer singgahan. Dino iki mok loro, Mas. Rina wengi. Dadi kabeh dino iki jane apik. Hari itu cuma siang malam. Nek sampean wis balik ning siang malam ki di dalam dirinya, ya kabeh dino ki apik.
Oh dino iki tibane ringkel. Iya, diukur. Kalau leluhur nyapu kok enek dino ringkel. Mungkin pada waktu itu struktur medan bumi bulan itu berada di dalam gravitasi tinggi. Akhirnya sok ngono mempengaruhi sistem saraf kita. Akhirnya kawake gampang lali, gampang kesandung, gampang emosi. Bulan purnama itu nggawe emosine sampean munggah dan hasrat streke sampean naik. Akhirnya pikiran gak iso fokus gitu kan. Kesandung-sandung. Nah, makanya sok ngono di bulan purnama itu ada mecaru, upacara dan semedi atau sholat malam misalnya atau pada saat gerhana itu ben untuk ngeredam itu tadi. Nah sebenarnya kabeh dino ki apik. Makanya nek wong jejudoan ki jane dino sing apik napa nek tekok ning aku. Dino sing apik jane hari lahir weton wis kuwi. Tapi apik eneh nek padha senenge. Nah dino nek apik ora padha senenge wis to mesti pegatan-pegatan ra suwi. Dinone golekne menek-menek apik. Enggak bukune digolekne sing apik ngono. Bukune wayang atau apa ngono. Wis to jodhokno nek ora percaya. Wo yo ora bahagia. Jadi soalnya dino iki ya mung seni. Dan itu sebenarnya juga sebuah cara untuk menolak secara halus. Misalnya wong tuane iki gak seneng karo iki, ngono ditolak. Oh, wetone gak cocok. Nah, sebenarnya. Tapi sebenarnya hari yang bagus itu rasa. Rina wengi, ketika rasane padha seneng, padha tresnane, tresno itulah kekuatan tertinggi. Wis ngono wae. Jane duwe putra duwe apa sasah titik genik. Tapi nek kanggo itu kan seni, enggak apa-apa dihormati nekane pujangga ya ora apa-apa. Ning sing apik kuwi ning dina weton ngono tok. Kira-kira begitu. Kalau yang roh tadi penjelasannya gimana, Mas? Roh memang ya sukma sayekti tadi. Jadi roh ini kan randuwe kepribadian toh, Mas. Itu kan sang yang suwung toh, Mas itu. Roh itu. Hampan ngomong roh ki kadang kan bahasa itu kan berbeda. Iya. Nek bahasa Timur Tengah nyebutnya roh. Basa Jawa sukma sayekti. Itu adalah manifestasi Tuhan sing mlebu ning jerone awake dhewe. Lah kuwi adalah Tuhan yang transenden sing gede kae. Dadi Allah. Allah itu ada di dalam diri kita. Nek bahasane Islam tuh dari makdum ajali abadi, dari makdum sarpin mlebu ning jero sampean kuwi. Nah, makdum sarpin ini menjelma roh ilafi. Nah, roh ilafi ini memiliki kepribadian namanya Nur Muhammad. Wahyu ning urip. Dadi wahyu ki nek loro, wahyu kahuripan karo wahyu ning urip. Kahuripan iki disifat kesadaran yang realitas yang luas. Nek wahyu ning urip itu adalah kesadaran ruang waktu. Jadi sampai iso ngarani apik elek emang mergo enek urip, mergo enek Nur Muhammad itu tadi. Nek ora nang kuwi ora iso ngarani, nang mau nyekseni. Dadi ngising ngrasakne enak ngising tok ora iso mbok jelasne gitu loh. Dadi kudu loro, ada kesadaran untuk awareness, consciousness. Consciousness itu kesadaran pemahaman, awareness itu kesadaran jaga. Nah, kesadaran keterjagaan itu sumber kecerdasan tertinggi, yaitu sukma sayekti atau roh. Nah, roh itu sendiri memiliki kepribadian namanya Nur Muhammad. Itu tadi. Bedane mung ngono kuwi engke. Lah makanya kon jumbo jero nganggo rasa. Mergo dununge kira-kira nang ngono kuwi. Karena rasa enggak pernah bohong. Nek utek nyapu sih, Mas. Angin-anginan utek ngono, Mas. Itu kira